Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Kula saking sekolahan SMP Ideal Fikri badhe wawan rembug kalih panjenengan. Nggih, monggo Dik. Sinten asmanipun panjenengan? Ibu Siti. Menapa pakaryan menipun panjenengan? Pakaryane kula nyambut damelipun kula sadean Dik. Kenging menapa panjenengan saged milih pakaryan menika? Saged disambi lan nggih sagede kula nyambut damel niku. Dinten pikantuk arta saben dintenipun utawi saben wulanipun. Pikantukipun sing penting saged kangge kebutuhan sedinten-dintenipun Dik. Nyuwun cariyos bungah lan rekasanipun nalika makaryon. Bungahipun nak sadean laris Dik. Lan rekasanipun nak sadeane sepi. Oh nggih Bu, matur nuwun.